Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh, selamat sore. Konco-konco subscriber lovers. Lagi video channel dimanapun kalian berada. Lagi baru dan cuacane mendung, cuacane mendung, jadi kita harus mulai kerja santai, rokokan karo gases di rumah yos. Terus bukan hanya edit video untuk ya ini penayangan ya. Jadi iki mau ceritanya ya sing jelas ngerti cah bocil-bocil ngono ya, cah-cah sing ora ngerti arti kehidupan sesungguhnya ya piye, kemlini-kemlini nang rasak. Jadi apa ya sing jelas ki cacah ngono kuwi ngrumburu seneng. Jadi ngrumburu seneng tok. Ngrumburu senenge ati tapi ora mikir piye ya. Besok piye. Ya mas ya enak sing ngomong sing saiki dipikir saiki sing besok dipikir besok iya enak pendapat ngono iki dadi kanggo cah-cah sing kaum-kaum jumblowers ngono iki rasa terlalu terprovokasi karo wong-wong sing jaman saiki iki nek aku ra duwe isiku mung diijeni tok. Ngono. Dadi iki ngono kuwi tok. Isikune mung diijeni, diece dan disparane ya tok. Sok-sokan sing kur seneng-seneng goncengan gitu. Karo yang-yange pones sing wedok ayu, sing lanang rapat yang bagus. Ya toh, nggo jaminan ganteng etok. Nggo jaminan ganteng etok. Tapi duwite mumbuan, ya toh. Nek ngekei mampu ngekei apa jenenge? Kebutuhane apa ora. Wong dipikir. Sing penting intine duwe rada bagus ngono ae. Rapat enak duwite, butuhin duwe sik. Kan sing intine cah saiki kan ngono. Gak mikir kebutuhan iki sok ben piye. Yo wingke sing jelas iki, timbangane aku gak duwe. Timbangane aku gak duwe. Tak luwung enak sing gelem yo tak gasake ngono. Ya toh.